Aja. Coba kok yo lho. Apa ya? Masa kaliren Pak no. Ora dimasakne mosok yamene wis. Minyak aku tukokne sate ayam. Wah. Pak no wedingi gelek paidi pedhok apa geng Pak no? Tak betul dah. Wah, wedingi bingung kae wong. Mau enak apa? Ngaku lho. Ngomongne Putri Kunir sing nek nganu kuwi lho Pak no. Sejarahé piye nek kan wong-wong gak pate paham. Kan awakmu kan ya cara kene lahire karo wong-wong kan ya dhisik awakmu. Kiraku ya awakmu rada paham ngono lho medine iki. Lek pahame yo ora yo pira-pira ngono ae. Piye Pak no sejarahé Putri Kunir kuwi? Putri Kunir omane dhisik yo ayu. Jare Pak tuh elek dikutuk dadi elek. Ngono Pak no. Piye? Masa ayu Pak Lebih no? padane kaya kuwi yo jarene elek. Biasane ning ngono kuwi kan wong ayu dikutuk dadi elek. Mosok kuwi elek wis. Tapi patunge iki kaya buta ngene Pak no. Berarti ya kayu nih berarti. Wis sipate angkara murka Golek kaya buta. kutukan lho, Pak Tuh. Kutuk dadi Dadi buta buta. wedok. Buta wedok. Kuwi mesine ayu to. Lah karo Katiyana ayu ndi Pak no karo ngono. Bang ayu katiyah to. Dia mang ra ngandel lho Pak tuh. Lah sabare dikutuk kuwi. Sabare dikutuk ya Ayu sapa? Ayu sapa? karo katiyah. Karo Tata Krote. Ya bang ayu katiyah to. Ono patung figure Dewe kandhane buta. ra ngandel dia mong. Malah katiyah iki Tapi paling lek suarane banter katiyah daripada butone. ya banter kono no Oh, buta. banter kono. Gedine pun kalah ya to. Katiyah iki dhisik ya wayu pa malah iki ya. Masa to Pak No. Oh, Mare ngene iki karo sejarahe wong kuwi lho Pak No. Wah, ayu dhisik apa umbelen. Karo ngiler rek ngono piye? Oh iya sekolah gawe nganu Kak. Ya gawe oto kaene sing di kalau ngiler dulu, ha? Domicil betan. Oto rong ngene ya. Oh, tak kira sing Ngono Pak jare no mari nganu Ngono kuwi ayune teko kono kuwi ya. Akhirnya kan umbel to. Tapi pas tiga kena bledok dadi tangane iso ruweng. Oh, Aku mesti gede. Mesti Gede gede nih, tambah ireng. nambah nemen. Gede-gedene ayo apa umbelan apa enggak? Ya lek ayune ya ora, tapi ya cantik. Nek kene sing ngelem sampean to lho Pak No iki. Ndeknya malah dijatuhkan lho iki. Tapi ngene iki engko lek ngombe wedang iki kira-kira malah ra bayar. Bayar, paling ya iso. Nah iki padha arep nyogok kuwi asline. Lek katiyah paham kudune ya ngono. Lek ra paham Pak gak rego larang tambaran. Nak Pak no? Seger. Lengkap saiki di Pak No es tape bareng enak kok. Ya Pak Tuh. Lho es tape wis suwi to. Lah ora ya Pak Tuh ya. Gak tau lho. Lah iki kan wis jam tape to jenenge. Iya tapi lek es tapemu ning kene tape gak tau ro. Lah mergo sampean ra ndelok status kok. Lah mesti wong bareng diblokir kok ndelok status ndelok ning kene sapa Pak Tuh. Ya nunut ngene bose wi to. Bose gak tau ro kok. Nek katiyah dhisik cilikane elek dikutuk kok malah cantik ngono. Oh paling saiki diragati kuwi. Pak no. Sing utuk sapa Pak Tuh? Saiki Pajah. ya mbiyen saiki dikutuk karo sing lanang sapa jenenge? Pak Salan. Lah kuwi lho. Dikutuk karo dhuwit dadine malah iso macak malah dadi ayu ngono lho Pak no. Kutukane Pak Salan iki pancen ampuh tenan kok. Tapi ya ditinggali Pak No. Atau yo ngipen ayu kuwi ya. Lah iya Wis ditinggali setahun kuwi. pisan tok ya. Mulie. Tapi Ya ya gak apa-apa kuwi. kan ya golek nafkah to. Tapi ninggalne kewajibane asline dosane gedhe ya. Wong wedok ra nganu ra cukup dinafkahi karo dhuwit tok. Ya asline. Ya ndok wong wedok. Nek wong wedoke katiyah ora dinakwahi batin ya golek liyane. Engko lek dikutuk kaya Putri Kunir ya awakmu. Ngono Ya kuwi. uga. Tenan. Kok malah pelo Pak? Waktu sampean. Kok malah pelo? Lah piye? Nyatane ya ngono kuwi kok. Ngono iki mbok ngetok-ngetok sing lanang. Tapi enek dikutuk dadi ayu enek. Sapa kuwi? Sapa iki Pak Nang? Nek wayang Arimbi mboke Gatotkaca kuwi. Iki mamae kaya buta iki. Teko watake kuwi. Buta kuwi ya. Kuwi Buta buta wedok to kuwi. kuwi. Kuwi dulure wedok kabeh. Ya dikutuke teko. Ya kuwi nggodak Werkudara to. Werkudara karepe moh, tapi mboke Werkudara Kunti iki seneng. Akhire pacahe karo Kunti dikutuk dadi Dadi ayu. ayu malah Werkudara gelem terus duwe anak Gatotkaca kuwi.
Layak. Kok ora ta Pak sampean? Rupane Gatot Kaca rupane kok kaya budi ngene ya. Wayang dek. Ceritane lho. Ora to. Heh? Nek Gatot-kaca ya kaya aku to. Manis ngono ta Pak. Yo yo lah. Wah, wah. Ya budi irenge kebacut. Iki jane ngerokok apa diang to? Bolu nganti kok ngene ya sangit kabeh iki carane. Ya mesti ra mbayar getne ae. Roh kancane menderitane malah dicekek pisan entekne pisane. Rokok beliau iso wake rokok apa tepano ngene kuwi? Kaya Kuwi tontonan ndi panone? Tontonan kondi ngono. Gak jelas. Gak jelas. Ketene di betene. PT-ne gak jelas ya. Ya tak engko isi do ngemut kembange kuweh kae yo. Karo upet ada. tapi beluke kok kaya septemu lho Pak. Ngono sisteme ngracik dhewe ngono ta Pak ngene iki. Racikan dhewe ngene kuwi. Aku lek diracikne gak cocok takerane kuwi. Takerane. Oh, lah iya. Ngene kan iso pas. Emang wis Ngono iki kira emang. ditimbang apa gak Pak ngene iki? Heh? Ditimbang apa ora ngene? Ya iki bermerek lho iki ditimbang lho iki. Ora lek ngracik ngono kuwi lho. Cara sak lintingane pirang on. Kok ngene iki wis gak tedas to Pak No? Wis ora tedas belas iki engko kena ngene iki. Ya kadane ya tedas tapi ya nututne kuwi. Kahanane. Nah, dirokokne ngonoan dadi sedina tukokne iki dadi 3 dina. Jane lek ndelok wajahmu ne pane awakmu ya sendu wajahmu pane asline. Ya ada. Delok leng linting. Lah lek nglinting nampane wajahmu tak sendu. Iwasne leng linting lho kok. Maksudmu sendi piye? Ya seneng dhuwit kok asline tapi ora nek sing wehi ngono ha. Ramanjing ya. Ramanjing kok. Yo mancing sing lagi duwe. Pane suwi men lek ngracik pane. Ngene nganti pirang jam ngene iki sitok ngene iki rokok sitok. Rasah nyotot ae. Sabar. Sabar. Orang Kaya sabar ada kaya telaten ya. Lah iki kok telaten. Telaten. Kok dilinting wong ayu-ayu kok ora pate gelem nyapa Nek sing depane. karek ngemut kok ya panggah pilih. Asline kowe ini paham cuma cocotmu pengen ngacehne aku. Aku ki asline ngelokne pengen Pak No. Heh? Wong ngelokne alok pengen. Alah gak tularan. Lah ya mangane wis jarno ae. Ngono aku ya njalukne oleh panone. Dole Pak No ngelokne kok. Lah karek ku ngolor-ngolore ram arep mau kerek pisan. Dadek-dadekne. Bintang tek pisan ngono lho. Terus aku mlungu. Kaya mentolo te Patu wis kaya ngono mbok. Ya wis bakula rokok no ya. Heh? Bakula rokok. Samsu. Heh? Samsu apa? Ya sembarang to. Diutang Pokoknya utang. tapi diutang bayar sasi pisan. Wis modar no Ya bakule. ndak bayaran ya. Heeh. Nyaur gowo ya ora apa-apa to ya. Ya Wah, wae ya berarti wae wong ewu wae nang bayaran Jawa gak ya dikarene-rene modar, ngono. Lah ya ngilang. Wae bayaran karene duit entek lagi rene. Utang neh. Ora Ujung-ujunge. dungo. Pane suwi iso nglinting gak ta Pak Nah sampeyan iki. Sepatu aja omong engko ditawapuk karo SKP kapok nemen. Tapi modele ndelok lintingane mbiyen iki dingge saya iki gawe nagel iki Pak Nah iki. Tak kira anak gabdum nak. Tapi nagele cangkem saiki dinagel ha. Naga tangkem. Ora blandar apa. Cacat. Mulut. Ya. Mulut. Cacat. Cacat dinagel. Ana yo isan-isanen dunya iki enek awan enek bengi, enek seneng enek susah. Ya aja gegek lek kowe dik seneng-seneng kerdegan ngono kuwi. Padahal nikmati dengan sawang. Kira mana? Wih. Peh wakeh bluwe Pak Nah. Ayo aku cendengan macul iso pedhot lumrah. Ngono Pak Nah ya. Oh. Sing pedhot iki durane apa boyoke kare? Ya wong sing kulino pemboronge ya iso pedhot. Lah ono mancing macul. Sing pedhot apane? Boyoke apa apane? Gantelane dompet pedhot. Tapi lek mak buse mong kaya setume gudang garam ngono. Weh ngalah-ngalah dome gedang garing. Metune. Weh Lha push. pani seneng wae mane. Ngono iki ya luwarang ta Pak Nah ne bluke wakeh niki. Barang lek gak duwe dhuwit pamurah. Tapi langka rokok sing bluke wakeh niki langka Pak Nah. Angger gelem ngemut tetu wae gudang garam ya akeh metune dulu pabrik santren ya. Oh ngono. Nek produksi pabrik santene nek Weh. sing gudang garam ae sing mesti ya. Heeh, bot lha ku lho. Kok setume gedang garam kok metu kok cangkem lha ku lho.
bluke. Rokoknya cocok ini pada ngomong gak swarga. Iya. Mulut lho Pak Du kok kan mau Cocot. cocot. Mulut. Lho mulut dah lho ya. Mulut iki apa to, Pak? Mulut ya. Mu karo lut. Oh, lek bluke akeh ra patek ana untune kaya aku lho, Bud. Lha iku lho metune bluke akeh. Teko sasrane. Kok setum lho. Jadi mlebune celok. Lah kok setum lho. Tak terima nih. Ini tak sarno ae. Dosa di. Gurung rasane ning ngisor. Tos tapi wano, lek ku nglinting. Weh, lah ndak setume wis. Sing kulino ngrasane ning ngisor. Kaya sepur zaman nganu kae lho. Londo. Londo kae lho. Sampeyan kok tau ngrasane ning ngisor to? Ya wis to. Jare Mbak ya. Kulino aku dibrangkangi kok. Ya mesti tau ngrasane ning isor Eh aku. sing kulino ning ngisor, dadi ngomongnya sampeyan kulino ning Aku ngisor. gak paham. Aku meneng aku. Maksud padha desane. Malah melok iki. Yo ngerti to betul. Lah sampeyan tak takoni kulino ning ngisor ning dhuwur. Ya sak senengku to. Lho, piye? Lek roda yang mrene dhuwur ta pengen kabeh wong. Tergantung kebutuhan ngono sudah. Iya lah. Kadang yo ada sing pengen nang ngisor. Oh, dia pengennya ning dhuwur terus Pak Tu. Bah, ya ra penak. Ya kowe ning ngisor kayak Mas Mariono lan. Apa? Blok iku. Blok kan rodane. Terus ning ngisor kok ceblok piye? Saya ceblok yang dhuwur berarti. Ngisor. Ceblok nang dhuwur berarti. Heeh. Nek ndang nduk nah. Ije teh, tak tape ya. Pakno imbono paling ngolak. Oh, serong aja. So, Enak nek kok nambah gula. ger. Wis lu kipol iki. Lah padha 3.000 ne ya enak sing gulane akeh to. Ya kok lek loro 5.000. Tak bayar kenceng karo tangku mang 1.000, ki loro 5.000 ye. Ya kudune ya gak ngono Pak No. Lah piye? Mangkan ditang 1.000 to. Heeh. Lah iki kan konane loro. 5.000. Ya kudune pas 10.000 to. Piye? Apa no? Iki ya balik suwe-suwe wis dadi totok kerot. Kena kutukan lho ya. An dadi bocah wedok ngono. Awakmu wis dilem-lem karo Pakno barang aja panggah mong ngono ne. Anggitku tak lemah ya ben oleh kemiringan. Masa Dipano. gak oleh bonus belas. Dipano apa? Kenaikan apa? Dilem ya panggah kaya totok kerot kuwi gak lah. Tapi ceritanya nih Jopo gak ngono kuwi Pak No. Lah piye? Cocok kerot lho. Nah, ceritanya kok apa beda versi ngono kan? Kan zaman no karo zaman saiki to. Cerita lambe antar lambe kecuali kuwi enek bukune terus sing Ana sejarahe ngono. nah, Nah, makanya kan cerita di pastene lek kuwi nganu masalah cerita Jopo pun gak. Mare yo kabeh cerita rakyat ya enek sing iso dibuktekne. kadang yo utate ampe Ayo kita matu. matuke ditokne kan ngono kuwi asline iki. Kuwi cara wayang lakon karangan dadi niki yo wis sak seneng Cathuk-tuk, dalange. Dipethukne agar pethuk. Cadukne. Lah beda karo lakon pakem panen bukune enek. Ora wani dalang. Nek ra iso yo ora nggawe lakon kuwi. Asline padha ae ya to Pak No. Maksudmu padha Wayang ae. ngambil sejarah kuwi, Ya padha ae karek ngambil cerita rakyat. cuma sejarah kuwi jelas. Cerita rakyat ora. ya beda toh harus sejarah. Biasanya kan cerita rakyat kan bisa dibuat-buat ngono kuwi lho. Jadi kuwi mang Jadi, ditok-tokne ngono ditok-tokne lah. ngono Cerita lho. rakyat ya. Cerita rakyat e somate mek ngono tok krungu ngene iseng. Minta pembuktian sejarah kudu Cerita rakyat iki pembuktian. cerita karep tambah yoso. Kuwi cerita rakyat. Oh. Timun Mas bener cerita rakyat lah. Kancil nyolong timun kuwi. Lah terus koyo maling kondang kuwi. maling kundang yo Kuwi jar kan patune memang enek. cerita rakyat kuwi Mas. Kuwi cerita rakyat tapi watune kan enek kan yang ngono. Yo Sejarahnya nek gak kuwi. Maksudnya. yo gunung Makanya Takuban kuwi perahu Nah, kuwi. iya. Makanya kuwi kan barangnya enak lah Pak. Kuwi Iya, padha koyo barangnya totok enak. kerot Oh, ngono totok lho. kerot ngono gitu. Karena sejarah kan enggak. Tuki di Lambudi Dito urip bareng neng deso Kediri Kulinane cangkruk di samping ngopi Neng warung buri oma pinggirane kali Ho! Jayo dong ngopi
semi warung rame terus ra bakalan sepi 3.000 rupiah regone sak cangkir kopi